Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi washabi ajmain. Amma ba'd. Para sedulur lan kanca-kanca kabehan, aja pada gemuyu disit ya. Aku miki nganggo basa Jawa ngapak lan basa Bandek ben tambah medok menyesuaikan lokasi wisata religi sik tak tekani ya. Dino iki aku lagi perjalanan wisata religi maring Masjid Agung Nur Sulaiman sing ana nang Jalan Sudagaran RT Loro RW Loro Desa Kejawar Kecamatan Banyumas Kabupaten Banyumas. Perjalanan sekang omahku Purbalingga lewat jalur utara Purworejo Klampok Banjarnegara Somo Gede Banyumas. Pangkat sekang omah jam 09.00 WIB. Men bisa para sedulur lan kanca-kanca kabehan bisa mirsani perjalanan wisata religi masjid-masjid kuno lan sejarah penyebaran agama Islam gek gemien. Ojo podo klalen like, subscribe lan pencet tombol notifikasi. Men Rika kabehan bisa ngerteni video-video perjalanan religi liyane ya. Pener jam 10 WIB aku tekan lokasi Masjid Agung Nur Sulaiman. Jarak perjalanan kurang luwih 34 km, waktu tempuh sak jam sekang omahku numpak sepeda motor. Kanthi izin marbot Masjid Agung Nur Sulaiman, aku entuk motret juput gambar lan video masjid. Ayo podo review keadaan masjid mbok men podo ngerti struktur bangunan zaman gemien. Pelataran masjid luase endi ora karuan, wis dipaving blok keton rapi banget. Ambane tanah masjid 5.780 meter persegi. Bangunan fisik masjid nggon serambi ukurane 22 ping 11 meter persegi. Ruang jeruan masjid 22 ping 22 meter persegi. Dadi luas totale bangunan kabehan 726 meter persegi. Pas pintu masuk sisi tengen ana bangunan pos petugas parkir lan jaga regol masjid. Dene ana sebelah kiwa lan tengen ana gazebo jumlahe 4 lan panggonan parkir mobil lan motor. Sisih lor masjid ana tempat wudu, kamar mandi, toilet wong lanang. Sisi kidul masjid ana tempat wudu, kamar mandi, toilet wong wadon. Masjid Agung Nur Sulaiman iki ana kahanan unik sing dadi ciri khas masjid yaiku ruang imam ukuran 8 ping 8 meter, ruang utama ana 4 tiang saka guru lan 12 tiang saka pengarak. Ruang serambi ana 12 saka bayan digawe sekang kayu jati pilihan. Atepe bentuk joglo, jendela pintu lan tembok niru gaya Eropa. Lantene sumbangan sekang Tiongkok. Keunikan liyane keton sekang ruang imam mihrab, atape tumpang pisahan lan ana mustaka bentuk tombak. Liyane kuwi ana maksura utawa papan khusus sik dienggo pejabat tertinggi ngepasi ibadah eneng masjid. Beduk masjid digawe taun 1890 persis ukiran prasasti kang ana ing beduk kuwi. Panggonan Masjid Agung Nur Sulaiman ana mustaka utawa atap. Gek gemien mustaka masjid digawe sekang anyaman godhong tebu. Kawitan kesambar petir njur direnovasi diganti nganggo seng gelombang. Mihrab Masjid Agung Nur Sulaiman pisahan karo bangunan utama. Bagian serambi masjid lan bangunan utama kanthi atap bentuke tajuk utawa limasan tumpang susun telu kanthi puncak dihiasi mustaka. Tajuk iku atap piramidal utawa limas bujur sangkar kanthi dasar persegi 4 sama sisi lan ana puncake. Bagian atap paling ngisor iku disebut penitih, dene bagian tengah disebut penanggap. Antarane atap iki ana celah hawa lan cahaya. Ndadekna hawa dadi seger lan berkas cahaya bisa mlebu maring jero ruangan masjid. Bentuk atap tumpang susun Masjid Agung Nur Sulaiman iki wujud budaya asli Indonesia. Sik disebut Meru lan wis dienggo saat masa bangunan suci sadurung Islam
mlebu ning tanah Jawa. Sejarah Masjid Agung Nur Sulaiman Banyumas. Nuruti cerita peninggalan jejak sejarah ana statemen kang nyebut pernah ana banjir bandang gede banget ning Banyumas tahun 1861. Dhuwure 3 meter sampai 4 meter. Banjir kuwe nyebabno kabehan glelep sakliyane Masjid Agung Nur Sulaiman lan pendopo Sipanji kang niki ana ing Purwokerto. Masjid lan pendopo dienggo papan pengungsian sekang banjir. Nurut kesimpulan Masjid Agung Nur Sulaiman dibangun antarane tahun 1755 nganti 1861. Miturut Babat Banyumas sekang Omar Madi lan Purbaswaya, Masjid Agung Nur Sulaiman didekno bubar Bale Sipanji pendopo Kabupaten Banyumas dibangun tahun 1743. Akeh penutur sejarah kang nyebut Masjid Agung Nur Sulaiman dibangun tahun 1755 ngepasi akhir masa pemerintahan Raden Tumenggung Yudanegara kaping 2 kang ngedekno pendopo Sipanji. Ngepasi pemerintahan Raden Tumenggung Yudanegara kaping 3 pembangunan Masjid Agung diarsiteki Kyai Nur Daiman Kesiji lan penyiar agama kang dakwah ning Masjid Agung yakuwi Kyai Nur Sulaiman. Ayo pada sholat Jumat dingin beduk wis muni tanda kutip munggah mimbar. Jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Syukur dalam nikmat, sabar dalam musibah. Sudah hampir 1 pekan kita semua berpisah dengan bulan Ramadan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu. Salat Jumat wis rampung, ayo diteruske ceritane pisan pangkat Bali liwat jalur selatan, Kejawar, melintasi Bruk Serayu, Kaliori, Kalibagor, Sukaraja, Gutul Purbalingga. Ki Ageng Nur Daiman ngadeg Demang pertama Gumenem, Banjarnegara lan dadi arsitek kawitan. Dheweke ora mung dadi arsitek sekang Masjid Agung Nur Sulaiman, tapi uga dadi arsitek sekang Masjid Cilacap, Masjid Purbalingga, Masjid Purwokerto lan sekitare. Ki Ageng Nur Sulaiman madeg penghulu pertama ning Banyumas. Deneo penghulu dhisit ora mung ngurusi masalah agama, tapi uga masalah adat lan politik. Beda karo penghulu zaman siki kang ana KUA. Awale Masjid Agung Banyumas duweke masjid kabupaten. Banjur tahun 1982 diganti jenenge dadi Masjid Agung Nur Sulaiman kang dijumput sekang 2 nama tokoh kasebut. Papan panggonan Masjid Agung Nur Sulaiman kuwe ana nang sebelah kulon alun-alun Banyumas
lambang simbol kebaikan. Seberangan karo papan panggonan penjara lambang simbol kejahatan nang sebelah wetan alun-alun Banyumas. Sumber kumparan Kom Delia Salsabila. Para sedulur lan kanca kabehan cukup tekan ngeneh cerita kiye ya. Moga-moga manfaat lan nambah wawasan dhewe kabehan. Mbok anak omongan kang bandek lan tata naskah ora sempurna, aku di ngapura ya. Niatku pingin dokumentasi sejarah para leluhur supaya dhewe iki dadi generasi penerus bisa nyontoh lan nerusna perjuangan nenek moyang kita ya. Kupat kecemplung santen wonten lepat nyuwun pangapunten. Akhirul salam billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nganti ketemu maning nang aring wisata religi liyane ya. Matur nuwun.